Gembira sesarakan kuda budaya siang menika. Sumangga masih Black Somprete dipun tarik malih. Ayo rayitno sing ati-ati ger. Ayo lengger dik, bola wadah sing ati-ati yo man. Oh kesit-kesit lanuk boter ginas wae. Lapahiro ayun-ayun ayun Geredika sing ati-ati sak wadyabala mumet lah
sing kulon kae sapa man? Mas Durrahman nggih. Mas Durrahman rawuh man. Oh iya. Yo. Ah. Lo. Jos. Lo. Ya. Pancen apik temen kok man pancen apik ya. Oh. So. Hey. Lo. Om. Coba waspadakno siji saka siji kira. Om. Om dah. Yo. He. Os. Lo ah. Oh. Ah. Yang sini oh penake goyangane ayo lur sesarakan kanca-kanca amburadul ada Novan audio profesional saya tikana nganggo tulodo gandes luwes anget dibutono jaluk jebule Mas Grando tak kira lek bose oh ya ya kaya makene karo ulah kamriglaning para satriya
Mas Beto siapin masih hati gondrong terus masih hati gondrong orang oleh jadi makanya oleh gabui gak oleh jadi Yo, ayo aku. Ayo kira wong siti wancine. Budaya rame-rame yo. Matur suwun Mas Dandok Sutini birunya cinta lho Ron kowe aneh ngendi tak goleki ya mrono mrene ora ketemu jebul sliraman ning kene Sutini sapa kae nganggo klambi biru sajak pantos ora katone ayu yen tak sawang tampung guyu jebulane anake Pak Setu abang bisa aku nyanding sliramu perawat desa anteng torya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu Awanan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora kuwati Dek Sutini bawan desa seragam ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa Dek bakal tak uruti lambe anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelemo tak kasih Sutini jalan Mas aku sayang padamu Sutini tenang koi sajak pantes ora katone ayu yen tak sawang katon goyang guyu jebulane
Sutini. Ayo. Jan. Takir godhonge karo esuk mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa lo yo oh lo ya kula padha sing ati-ati para prajurit ayo tiga kula padha sing ati-ati Mas Rajak kudu-kudu ya Pak yo lo ayo dientek iki so ayo ayo ladalah rada mikir sithik gantian kancane ya ben gantian kancane mangko Motil monyet cilik motil iki dikatane monyet cilik jajal gitu ayo ayo ngene iki lak ayo kaya ngopo ngir antep ditokke kabeh dadi bareng ya mang kowe njaluk kembang bolus oke iki ayo iya ya mul iki wayahe mul ya yo tak tambahin nih ini yo iyo ayo Kerasikrana yaka angayai karya pakarya ning praja kumreget sangkut
cantut tali waktu manunggal santaya jamnya asri sarane gumoro sawara bet arasi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru juru nyayai karya sigra nayaka nyayai karya pakarya ning praja kumragut sangkut cantut tali wanda manunggal satya jamya imen asri sarane gumoro sarawara bet arasi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru juru nyayai karya. Oke, kakang bagusmu tatak rawuh doa ini wonten ing siang menika serangan. Ayo. Ayo.